Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat kepada guru besar Padepokan Sendang Sejagat, Mamas Karyo, beserta master Mbak Ter dimanapun Anda berada. Tidak lupa pula Nenek Ina menyapa-nyapa para netizen yang selalu mensupport channel-channel Padepokan Sendang Sejagat, terutama channel Mata Hantu PSS. Jangan lupa di like, di share, di komen, jangan lupa pula subscribe-nya ya cuy ya, agar tidak ketinggalan perjalanan-perjalanan para kesatria yang belum terselesaikan. Karena kali ini Nenek akan menjumpai Nenek Iblis untuk minta bantuan agar kita bisa membantu Mat Sangkur. Nenek akan bertanya kepada Nenek Iblis, siapa tahu dia tahu kelemahan mereka. Sebelum kita melanjutkan perjalanan, alangkah baiknya kalau kita bersolawat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahu dina walau karihal kafiruna. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahu dina walau karihal kafiruna. Bisari Rabbi ingkot badanurul ala fayahabat jabat terom bisagal himayusla. Bisari Rabbi ingkot badanurul a'la fayahabat jabat terom bijagal himayusla. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahu dina walau karihal kafiruna. An-narat bihil akwan syarqa wa maghriba wa alus sama qulu lahu maraban ala. An-narat bihil akwan syarqa wa maghriba wa alus sama qulu lahu maraban ala. Salawat, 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 jangan pernah meninggalkan salawat. Sebelum Nenek melanjutkan perjalanan, kita baca bismillah agar kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Nenek Inem akan memanggil Nenek Iblis di tempat yang tepat agar dia mau datang dan mau menjumpai, supaya dia mau menjumpai Nenek ya. Thank you.
nenek Inem akan memanggil nenek iblis ya, Cuk. Kita panggil. Bismillahirrahmanirrahim. Sujudinam. Wala. Mana dia, Nek? Assalamualaikum. Sakjane aku rene iki mau aku njaluk tulung kowe. Iki menawa iso bantu aku untuk membantu. Sapa mau cuk? Membantu sapa? Membantu sangkur. Sangkur ya. Iki ambek iku sakjane enek nem, tapi kira-kira apa ya awakmu wis mampu yen awakmu arep membantu. Makanya tau yen ku karo para-para penggawane Mas Sangkurna. Insyaallah bisa. Amarga kinau dadi kekarpanku, muka-muka apa sih dadi kekarpanku? Aku sakjane iso nemen bantu awakmu, tapi iku mau kue gawa telo nem, telo reti kok nem kue. Ngerti, Nek. Yen kue ngerti gak wak? Telo iku telo sing beracun iku kok digodhok nem. Yen wis digodhok iku kok suguh karo penggawane Mas. Sapa kuwi mau sing mbok arani kuwi mau nem kowe no kuwi wae ngono. Nggih siap. Yen kuwi iso bantu ya mungkin sesuk tak goleke tak padoske. Kan ngono Nek. Iya. Muka-muka wae apa sing dadi apa penjalukanmu iso keturutan ngono nem. Ya sing tak karepno kuwi mau Nek amarga kuwi musuh bebuyutan padepokan Sendang Sejagat. Yen ora dibasmi siji lan siji-siji iso dadi kontran-kontran teko ngendi ngendi ra ngono. Iya. Tapi apa ya kira-kira kue iso golek no telo sing jengne telo beracun kue mau apa kira-kira enek ning kene nem. Amarga telo kue mau wis ora musim. Tapi yang enek nem telo kue mau gawak nih klopo-klopo tapi klopo sing ijo ya nem.
iya nek iku bakal ngacur ke poro apa murid-muride kuwi mau ora ngono nggih siap yen pancen kuwi iso mbasmi iso ngembantu aku juga matur sembah nyuwun kali panjenengan nek amergi kula niki nggih menungso biasa menawi kula saged kepanggil panjenengan nggih panjenengan iki saged maringi napa sih sing dados napa niku wau sing dados lemah aku niku wau murid-murid terak ngeten iya ora apa-apa nem ya wis kuwi mau amarga iku nem telo kuwi yen digodhog racune bakal timpul yen dipangan kuwi menungso kuwi mau apa murid-muride iku bakal cilaka tapi yo kuwe kudu sing ati-ati amarga kuwi mau dudu musuh monem iki kula ngertos nek niku dek mboten musuhe kula tapi ngeten lho nek amarga kekuatane kula ya saiki wis tambah berkurang kan ngoten dados kula manggil panjenengan iki wau kersane panjenengan iki saged nambah napa sing dados kekuatan sing ajeng panjenengan paringaken kalih kula rak ngaten to iya nem kowe bakal tak wehi pusaka amar ben kowe iso dadi sakti kaya abene kowe sing dadurung sak digawa karya ning padepokan saiki kowe wis dadi wong sempurna dadi siti-siti ilmumu suwe seluntur nem oh ngaten nggih dados njenengan iki ajeng maringi kula nambah kekuatan apa pripun iki nek iya kowe bakal tak tambah ilmumu nem ya ben kowe dadi wong sing sekti ben ora dinyek-nyek karo para-para murid-muride kuwi wong sapa kuwi kowe ora arti aku wis pokoke intine kowe bakal tak paringi nem wis to kowe bakal tak paringi dadi menungsa sing sekti kaya abene sing suwen sanget nenek iblis suwun sanget amergi kula nemui jenengan manggil jenengan wonten ngriki nggih kula nggih badhe nyuwun niku wau kesaktian mugi-mugi kula saged ngebantu para kesatria ingkang di napa sing di sandra sakniki kuat sanget lho nek iya aku meskipun orang reti bocah sisi-sisine kesatria kuwi mau aku wis ngerti nem yen bocah-bocah kuwi mau disandra, disiksa, dipanggang, digantung. Aku wis reti nem tanpa awakmu ngadu karo aku wis ngerti kabeh apa sing dadi napa dilakoni para kesatria kuwi mau tak ngono. Nggih. Lah dados niki njenengan ajeng maringi kesaktian kula. Nggih. Ah kula mak teng mriki, mat njeng. Nggih. Mugi-mugi niki ampuh nggih. Suwun nenek. Allah. Nggih. Lha. La ilaha illallah wala na'budu illa iyyahu mukhlishina walau karihal kafiruna la ilaha illallah wala na'budu illa iyyahu
mukhlisina lahudina walau karihal kafiruna misyari robmi ingkot badanu badram bijakal himayusla bisyari robbi ingkot badanurul a'la fayahab bajabadram bisa kalima yusla la ilaha illallah wala na'budu illa iyahu mukhlisina lahudina walau karihal kafiruna anna rots bihil akwan syarqa wa magriban wa alus ya maqalu lahu marhaban a'la anna rots mihil akwan syarqa wa magriban wa alusama qalu lahu marhaban a'la la ilaha illallah wala na'budu illa iyahu nyuwun kula tumateng nenek iblis supados dados pelaksanaan iya iku bakal pelaksanaan apa sing dadi pok karep kenem suwun sripun iki sam ya nek assalamualaikum nenek iblis. Terima kasih Nenek Iblis. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Membantu. Iki nenek kan ngomong aku dikongkon golek ubi. Dia kan bahasanya kan bahasa Jawa kuno. Jadi mungkin Mbak Terdui gak ngerti. Iya Nek. Nenek disuruh cari ubi, tapi ubi itu beracun. Disuruh ngerebus, lalu suruh ngasihkan sama penggawa-penggawanya. Penggawa itu murid-muridnya. Suruh kasihkan penggawa-penggawanya Mat Sangkur agar dia satu persatu akan apa? Bisa luntur ilmunya. Ya wes nek kita balik dulu nek. Ya sudah kan itu kita. Pamit para netizen ya. Semoga para netizen selalu setia menemani dan mengikuti perjalanan nenek. Semoga menjadi keberkahan bagi para netizen. Ya sudah kalau gitu nenek ini pamit undur diri. Wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.